Musik. Sugeng dalu Mas Suryadi. Ya, wo sowan oneng alaladan Karang Pradesan Wonokerti babadan Sambi Boyolali. Nggih. Khususipun wonten pitalemipun penyanipun Bapak Ngadi Mandala Ibu Tukira. Heeh. Netepi saperangan darmaning sepuh Amiwuh Putra Margya Siwindo. Ngaten Kang Mas. Sregenging swasana sowan prekanca Viana Musik asung sugata panglipur. Nggih menika saderengipun ngaturaken wilujeng dalu rumiyin dumateng para tamu sedaya. Wilujeng pepanggihan menika kalian Viana Musik. Saking Panggang Kaliwungu. Panggang Kaliwungu Semarang ing ayun dipun ngendikaaken kadang pangrengga swasana saking Susukan menika ingkang leres saking Kaliwungu Semarang. Biyen ki kecamatane Susukan. Lah iya mula saiki wis ganti. Kaliwungu ngaten nggih. Suduk gunting tatu loro nduk. Nggih, dos pundi. Sowane awake dhewe sak kanca kajaba asung sugata panglipur luwih dhisik ngaturke saha nderek dedonga dumateng Sang Pinaharga kekalih. Nggih. Nun inggih anak Mas Bagus Wiratno dalah Mbak Ika Indrasari. Anggenipun kebyur wonten madyaning kebrayan agung mugi tansah antuka gembalaning kabagyan ing donya tekeng delahan sarta enggal pinaringan momongan kanthi prajanjen brayat rinancang. Piye kuwi Mas maksude? Kanthi prajanjen brayat rinancang kuwi tegese nyukseske program pemerintah keluarga berencana. Anake dua Cukup. cukup. Ngaten. Aja kaya MC-ne. Telu pundul siji. Telu barep kabeh. Ene nduk Nggih, pamundutan terus pundi, saking Kang Mas? ingkang kagungan kersa Nggih. menika minangka lagu wajib kapurwakan lelagon utawi langgam Lela Ledung. Oh, ngaten. Nah, menika mengke sanesipun pun nderek ning lagu wajib nika ngersakaken Lela Ledung. Nggih. Kapurwakan bawa, Bu. Panjenengan bawa Kang Mas. Dik riwis sayekti ningsih. Jenengan ku lho sing sepatune anyar. Hus. Sajake iki digedhok-gedhoke ngene iki kok iki swara apa kok mak bek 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 ngono jebulane sepatune anyar ta? Iki agek ngangsur pindho lho, Nduk. Sepatune ya mendring to. Oh, seniman ki nek ora mendring kuwi iki malah Ora jalan. ora jalan. Oh, ya matok nakno. Ya, J pelok barang. pelok barang. Iki sing dikutang Mbak mantan apa Mas mantan apa piye Mas? Iki Mbak nggih. aja Pak ngutang. nganten. Ot- Dalah. Mosok malah bapak nganten ki? Ya sing digudang manten sakarone lho. Cih. Nah, aja ngundang bapake. Saiki nggih bapake ya hene di kutang lah yang malah Engko geger. mah teles kabeh. Ayo terus mikno mikno. Hus. Tak lelo. Lelo ledung. Jeneng anakku cah
syarat saranane salaki rabi komplit nduk. Heeh. Nganggo konok barang. Jenengan kok ya terus sing disawang kok ya ukur kuwi ae lho. Mbok liyane. Kowe gegeden. Aku tak tuku dhewe. Nyangking papa kelawan berak cuman Monggo. tak lela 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 cuk menang anakku sahayu anakku sing ayu rupane yen nangis gak ilang ayune tak gadang-gadang bisa urip kaya dadi wanita utama kluhurke asmane wong tuwa dadi sendikare bangsa wis
nuwun Pak Riwis saya